Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil ya Toyota Calya G tipe tertinggi 2023, warnanya putih skincarean kamote SRT. Jadi kocok-kocok sing kepengen tekon-tekon bisa langsung WA ya 082 225 07 3658. Nggone Mbak Nunung ki paling gampang. Desane ki Cebulek Kidul RT 3 RW 3 sebelah Pondok Indah Putri. Harga super ekonomis, tipe tertinggi, spion bisa nutup sendiri ya. Kilometernya juga rendah. Monggo mas-mas yang kepengen langsung telepon. Kita sepil dalamnya ya. Iki lampunya wis LED, mata sipit, sarang tawon ya. Ganteng iki. Sak peleke, sak joke terbaru. Keluaran terbaru tahun 2023. Harganya super ekonomis. 150 juta nego di tempat. 150 khusus kredit, 155 juta nego di tempat. Ya wis wape iki asli bawaan dari pabrik ya kocok-kocok. Iki wis TV, tombol setir, setirnya jeruk purut. Wis istimewa, interiornya ya warnane coklat ireng-ireng ngono lho pokoke. Asli iki, monggo. Sing pengen tekon-tekon langsung WA nanti ya. Iki interior yang terbaru itu warnanya hitam ya kocok-kocok, asene ya double. Tumpakane puwenak, wirite pol, pajeke murah. Monggo Mak, ora usah mikir dawa-dawa. Sacet yuk, ndang mara ning showroom jarang ana iki. Plate K. Wis ana sensor kamerane Mak. Asli bawaan dari pabrik. Toyota Calya G tipe tertinggi. Monggo. Mobile apik, jaminan. Nek eli aja dibayar. Jadi kanca-kanca ora usah kuwatir nek Mbak Nunung. Ning kene pajak apa wae iso titip. Sing omahe ade iso dipaket, sing cerak iso dijupuk. Piye? Kurang lengkap? Nek kurang lengkap tekon-tekon langsung teko ning gone showroom. Yuk, semangat buat pejuang rupiah. Monggo. Toyota Calya G 2023 manual dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta nego. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil ya. Avanza E 2024 manual, warnanya putih skincarean. Ayo kocok-kocok sing butuh mobil iso langsung teko nenggone showroom Pahala, buka tiap hari di Desa Cebolek RT 3 RW 3 sebelah Pondok Indah Putri. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya 082 225 07 3658. Ayo ning kene ya iso pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ini harganya Avanza E manual 2024 dijual khusus kredit 185 juta. Kalau cash 190 juta nego di tempat. Monggo mata sipit kita sepil dalamnya. Ini Avanza terbaru ya, harganya ramah di kantong. Tumpakane puwenak. Joke nyaris baru, warnanya hitam, dah TV. Ayo mas-mas, setire jeruk purut. Monggo AC-nya ya double, super dingin. Interiornya bagus sekali yuk. Monggo sengersake ya. Tinggal pakai Avanza E 2024 manual. Monggo mas-mase wis pelek racing, lekuk-lekuke ya. Gantenge ngene. Ayo mas-mas, mbak-mbak, mak pake, mbah-mbah yo. TKI. Oh alah sing terbaru padha ya nek godhog dhewe. Ya. Nggon buah dhewe, nggon beras dhewe. Sama hampir sama kayak expander. Jadi yang terbaru dibenahi ada bagasi buat sayur, buat telur, pokoknya ono kabeh. Iki yo ono meneh lho, malah akeh men iki. Monggo mae bagasine ya luas, iso ditekuk, iso diweki, spring bed iso dienggo turon. Kanca-kanca sing kepengin langsung ya, iso tukar tambah ya iso, jual blas ya iso, teko ning showroom Pahala. Buka tiap hari. Monggo yuk. Dilarisi. Bagi TKI yang pengen kredit, ayo syaratnya paling gampang. Tenornya bisa 6 tahun, nanti lewatnya BCA Finance, nanti bantu Mbak Nunung sampai ACC. Syarat buat kredit tuh gampang ya, KTP suami istri, kakak, tumpi pajak bangunan.
Syaratnya BI-nya aman ya, bayarnya ora macet-macet. Insya Allah cepet. Bon ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung iki ketekan Expander Ultimate Matic 2018 ya. Kuncine kiles pakai tombol. Tumpakane puenak pol wis sobekre paling mbok kamote sak RT. Ayo kanca-kanca sing kepengin iso langsung teko ning nggone showroom Cebolek RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linah Putri. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 073658. Ini harga khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Spider tipe tertinggi, mata sipit, tumpakannya penak. Kita sepil dalamnya ya. Pokoknya tinggal pakai iki. Iki lampune wes apa ya lampune yang wes bilet. Oh, TV-ne wis gedhi, ana pegangane ya. Wong iki paling rawat. Ya. Istimewa mobile. Monggo ya dilarisi. Iki jarang adang kok nek wis payu golekane wangel meneh. Monggo Mas. Warnane putih skincarean. Iki penampakan dari tengah. Pintune iki wae lho, bukaane ana tulisane hidup. Lo pancikane ya. Ketok. Nah, biasanya double ya, wis cover jokan, wis pokoknya tinggal pakai. Monggo mas-mas, mbak-mbak, pak emae, sing butuh ning kene iki ya iso cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Nek tukar tambah, monggo langsung teko ning gone showroom. Sing pengen jual mobil juga bisa ya, langsung dateng atau menghubungi nomor Mbak Nunung ya, 082 225 073658. Ini penampakan dari belakangnya ya, Ultimate. Plat nomornya iki mahal loh. Cah, ganteng loh cah. Kilaren pesen, ayo monggo iki wis tinggal pakai ya. Bulan 3 2019. Jadi 18 pemakaian 19. Monggo loh sing kepengin. Nah, ini penampakan dari belakang lali Mbak Nunung. Nah. Mobil mewah. Ana nggone beras. Ana nggone beras ya, ana nggone ndok, ana nggone buah. Apike meneh iki. Oh, nek mobil mewah sak dongklak kuncine ana ade dhewe. Dadi ra mikir glodak-glodak. Ayo Mak, sing kepengin lho Mak. Iki mobile wis tinggal pakai. Ari mancal pokoknya. Jaminan Mak, ra kecewa kowe. Expander Ultimate 2018. Warna putih. Matic dijual khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Ayo kanca-kanca nek digon TKI luar Jawa tanggane dhewe wis kuwabiya sing nonton nek kepengin langsung teko ning showroom Pahala. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota Rush tipe S TRD Sportivo Matic 2019, kilometer baru 40.000, tipe tertinggi ya, ganteng, kuncine wis pakai tombol, spionnya bisa nutup sendiri, wis ora kecewa. Nek elik Mak, jaminan duwiem tak balekno, temenan. Nek nggone Mbak Nunung ki jualnya kualitas ya Mak, aja dipadakno plajeng adu-adu. Kualitas Mami, ya. Garis bawah pokoknya kualitas. Mobilnya apik. Iki yo bempere Mak, gantenge ngene sarang tawon. Bemper depan belakang udah ada. Airbag depan tengah bawaan asli pabrik. Jengene tipe tertinggi Mak, ora kecewa sampean, fiturnya paling lengkap. Mobilnya gede, tumpakane enak, ya wirite pol. Ini dijual khusus kredit 230 juta, kalau cash 235 juta nego di tempat. Kita sepil dalamnya ya Mak, yang pengen tanya-tanya tadi ya 082 225 073658. Oh, mewah ngene. Wis bungkusan joke, coveran, tombol stire ya, tipe tertinggi, asli bawaan dari pabrik, TV. Wis interiore ora nganu Mak. Tinggal dudul Mak mlayu iki. Mobilnya mewah, AC double, kilometer baru 40.000. Ya iki AC-ne. Interiore resike ngene. Wis apik.
Ambune wangi ngene Mak. Monggo padha rak pengen. Wingi sempet kosong Mbak Nunung iki langsung alhamdulillah nekakno 3 unit. Ayo, satset. Oh, nek mobil tipe tertinggi pasti wis ana kamera belakangnya ya. Iki asli bawaan dari pabrik. TRD Sportivo tipe tertinggi. Bemper buri wis ana, lampune do muni kabeh, Mak. Iki ku larang lho, Mak, Mas Hanem. Temenan. Super iki, Mak. Dadi nek direm semuni kabeh, Mak. Oh ya. Mobile ganteng. Apa meneh sing tuku. Wah, padha rak pengen. Ayo Mas-mas, Mbak-mbak, monggo. TKI sing pengen nyenengno keluargane yuk sacet. Kisah pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Ban serpe durung tau mudhun. Kilometer baru 40 ribuan. Ayo sacet selak payu. Sing mobile cilik dijolo gede ya iso. Gede dijolo gede ya iso. Taun tua dijolo nom ya iso. Pokoke ning kene iso kabeh. Wis ngono wae ya, Mak. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kangen ra karo Mbak Nunung? Ki Mbak Nunung mau sepil Toyota Avanza E 2017 manual upgrade 2019. Lampu sipit, matane tumpuk ya. Ganteng jarang ada. Sesok nek iki payu sampean takok durung mesti ana jaminan Mak. Makane kanca-kanca sing kersa ndang mara ning showroom. Limited edition jarang ada. Ini dijual khusus kredit murah Mak. 135 juta khusus kredit, 140 juta nego di tempat. Mobilnya apik tinggal pakai asli. Apa iki jenenge AC-ne double. Nah, iki penampakan dari dalamnya ya udah TV. Mobilnya apik ngene padha rak pengen Mak. 2017 kok Mak. Monggo Mak. Wirite pol, kamote ya sak-RT. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 07 3658. Longgare ngene sisa nggo gulung-gulung, Mak. Lampune mburi, ganteng ya. Iki E tapi upgrade G. Upgrade G iki 2019, Mak. Geti dhewe ya entekake. Iki langsung tinggal pakai. Monggo. Ya, plate K, gantenge ngene. Ayo Mak, sacet Mak selak payu. Neng kene iki ya iso cash, kredit, tukar tambah cash tempo Mak. Bebas pokoke sesuai keinginan pembeli. Mbak aku pengen cash tempo monggo, sing penting direbuk penak teko ning gone showroom. Hah? Avanza E 2017 manual dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Ayo sing kepengin tukar tambah, mobilnya tuwa aja nom padha nom ya ora apa-apa. Sing penting padha barokah. Ngono wae matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil expander sing lagi teko manual exit 2019 kilometer baru 20.000. Mata sipit tumpakane penak sobekere empuk. Tumpakane Mak ora ngalahno, mentul-mentul Mak. Numpak springbed iki penak iki Mak. Masalah iso jalan. Lek wirite pol iki kuncine double, spion bisa nutup. Ayo sacet yuk. Dia dijual khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta nego di tempat. Ya, Mbak nek pengen tekon piye iso langsung WA Mbak Nunung, ora usah kuwatir. Neng kene ora ana admine dadi siji sing nyekel ya iki, sing balesi ya iki, nemoni ya iki. Ha, monggo di 082 225 07 3658. Di sini itu pelayanannya ya. Insya Allah tidak mengecewakan. Jadi kanca-kanca sing penasaran iso langsung teko buktekno. Monggo. Neng kene ya iso adol blas ya iso. Pokoke iso direbuk lah ngono ya. Yuk kita sepil dalamnya. Monggo iki. Oh, mobilnya nyaris baru ya. Ini tahun 2019. Wambune wangi ya, setire jeruk purut. Istimewa. Wis cover jokan, wasene super dingin. Monggo. Bahane kok mandel diarani dijuluki mobil kebo ya iki.
Mbak Nunung wis suwe ya gak tahu siaran, iki siaran. Ayo lo dilarisi, padha ra kangen karo Mbak Nunung. Ya, mobilnya apik, tinggal pakai. Ini penampakan dari belakang. Ya. Iki padha jenenge mobil mewah. Sepil burine, Mbak. Sepil. Nek nggone ngene ya ana nggon ndok ana, jeruk ana, beras ana. Biasa nek mobil mewah sak kunci dongkrake wis ana ning mburi. Iki nek ditekuk bagasine ya luwih ambu, iso didele spring bed, iso turu. Wah lah mak angler tenan, Mak. Ora krasa lunga tinggal medhun. Mobile apike ngene. Plate K. Ayo Mas-mas, Mbak-mbak, Pak Em, ayo. Monggo sing kepengin tuker tambah, sale cilik jolno gedhi ya iso, Mak. Iki mau expander exit manual 2019 kilometer baru 20 ribuan dijual khusus kredit 210 juta kalau cash 215 juta. Sing kepengin tekon WA. Ngono ya, Mak. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung kedatangan Toyota Calya G Matic tipe tertinggi, warnanya limited edition ya. Oranye jarang ada, tapi sing golek paling berah iki. Mbak Nunung nganyari iki rame bablas wingi tanggane dhewe nang Purwodadi. Wingi kelet iki pumpung ana mae, jarang ada ya, Mak. Warna putih biasa, warna onen, limited edition. Apa meneh sing Matic. Hargane ya ekonomis, iki dijual khusus kredit 120 juta, kalau cash 125 juta nego di tempat. Toyota Calya G Matic tipe tertinggi 2017. Warna jarang ada, limited edition. Wirite pol kamote RT. Lah, saya pengen tekon-tekon langsung WA ya 082 225 07 3658. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam loh, Mak. Ora turulah ngenteni sampean oke pokoknya Mbak Nunung. Iki desanya Mbak Nunung. Iki nek nggone Desa Cebule RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linaya Putri. Ayo, Mak, gas langsung. Kita sepil dalamnya. Monggo. Oh. Mobile Taurenum harga ekonomis yo iki. Iki Matic ya. Wis cover jokan. AC-ne ya double. Dingin, wirite pol, pajeke murah. Ayo Mak, monggo. Ya, apik. Nek wingi Mbak Nunung ngene iki duwe loro bablas tanggane dhewe neh. Iki pumpung lagi teko anget-anget. Ayo ndang mara ning showroom Pahala. Ngono wis payu lagi takok aja to ya. Iki pumpung ana ndang gas mara ning showroom. Ayo Mak, siap tukar tambah, siap proses kredit dengan syarat KTP suami istri, kakak, tumpi pajak bangunan. Nanti dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Syaratnya bayarnya ora macet-macet, BI-ne ya aman. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wingi sapa sing tekon? Brio manual, wabung mentur monyor-monyor Gijere Sahriri. Ayo lo ya, Mbak Nunung lali. Menawa ndelok ayo ndang satset Mas, stok terbatas. Wingi sempet kosong bablas ra ono kok siji jenenge Brio manual iku. Iki pumpung ono ya. Mata sipit bokong semok. Warna favorit plate K. Ayo satset yuk manual. Ini dijual khusus kredit 140 juta, kalau cash 145 juta nego di tempat. Bisa cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Ayo, syaratnya paling mudah ya, KTP suami istri, kakak, terus tumpi pajak bangunan. Dibantu sampai ACC. Di sini buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya, langsung WA 082 225 07 3658. Kita sepil dalamnya. Ayo Mak, monyor-monyor Mak Ayo Gijere Sahriri Mak. Ayo Mbak-mbak TKI iki lho sing nyeneng anake, monggo. Wirite pol, tumpakane enak. Oh, setire ya. Joke wis bungkusan, tinggal pakai uasine super dingin. Ini penampakan dari
Iyalah ya. Ini penampakan dari tengah ya. Monggo, apike ngene. Ngapunten Mbak Nunung, watuk pelek dadi serak-serak basah. Ya, bokonge semok. Lampune apike ngene. Ya. Ayo sing kepengin bisa langsung hubungi Mbak Nunung. Mbak Nunung ki showroom-e iki ning ndi? Nek Desa Cebole RT 3 RW 3 sebelah Pondok Al Inayah Putri. Monggo. Ayo Mas-mas, Mbake, Pake, Make. Apik lho, Mak. Monyor-monyor kaya gincune Sahreni. Wabange mentur, lampu sipit, bokong semok. Brioke manual 2019 dijual khusus kredit 140 juta. Kalau cash 145 juta nego di tempat. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung kedatangan Toyota Calya-e 2025 manual ya. Warnanya putih skin kanan kamote RT. Ini dijual khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil bekas langsung teko ning showroom Pahala ya. Desa Cebole RT 3 RW 3 sebelah Pondok Al Inayah Putri. Yang pengen tanya-tanya langsung WA ya 082 225 07 3658. Ini lampune sipit, grille sarang tawon model terbaru 2025 manual. Monggo yuk Mas, harga ekonomis, wirit, tumpakane enak, pajake murah. Kita sepil dalamnya. Jerone ya nyaris baru. Plafonnya kalau tahun terbaru ini warnanya hitam. Joknya warnanya coklat-coklat samu hitam ya. Wes TV bawaan dari pabrik, tinggal pakai duwingin airbag. Yuk, monggo kaca-kaca. Neng kene iso tukar tambah. Piye lah yang cash tempo. Ya, iki penampakan dari tengah ya, senya double longgar. Mas-mas, mbak-mbak yuk. Neng kene iso cash kredit tukar tambah cash tempo. Kredit syaratnya paling gampang ya. KTP suami istri, KK, rekening listrik. Nah, BI ini aman. Wis pokoknya dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Ini penampakan dari belakangnya. Taune nom, meregane murah tapi ora murahan. Monggo, pelek racing. Wis pokoknya tinggal pakai iki. Toyota Calya-e 2025 manual. Harga khusus kredit 135 juta, kalau cash 140 juta nego di tempat. Ayo Mae, mobilnya apik, jarang ono. Wingi Calya-ne Mbak Nunung sempet kosong. Kita kok wakih neh, monggo pumpung pilihan banyak, warnanya putih skin keran semua, ada 3 unit. Monggo dilarisi. Salam buat semuanya. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Jazz RS Matic 2016. Pajak baru, plat baru, warnanya putih skin keran. Ayo mas-mas, sing nyenengno bojone, anake monggo tumpakane rak diragukno ya. Tumpakane pol mantep. Ini dijual khusus kredit 200 juta, kalau cash 205 juta nego di tempat. Platnya anyar loh mas, tak mikir. Kayak tuku mobil baru. Nah, yang pengen tekon-tekon, bisa WA ya, 082 225 07 3658. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya WA ya, mau? Dan yang ini so pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Nanti kalau kredit lewatnya BCA Finance ya, tenornya bisa 6 tahun. Ini sepil penampakan dari dalamnya mewah banget ya. JC robot tuh ya. TV-nya gede, cover jokan, airbag, tinggal pakai tipe tertinggi ya. Kanan kiri, wes tombolnya, setir iki yo nganggo tombol ya. Yuk monggo dilarisi Jazz robot iki. Mobilnya apik ya, warnanya kuning, joknya manis sekali, kayak yang beli, full variasi.
tinggal pakai bulan 3 bar ganti plat. Kamera parkir belakang udah ada ya. Pokok tinggal pakai. Monggo dilarisi langsung WA Mbak Nunung. Kene bukae dari jam 8 sampai malam. Ngono wae, matur suwun.